Yang bagi para penonton yang ingin jajan, dipersilakan untuk jajan karena Riot diistirahatkan sekitar 15 menit. Anak lo dewe lo ro. Lah ngopo? Kurang mangan ya. Ngopo ra mbok duwe? Si cari tek dokter ya no. Ya kuwi jejajep ngopo ra mbok gunake? Pun mboten iso adem, mergane kurang vitamin, kurang mangan. Mulane bengi kon turu. Oh nggih, jalarane kene iki. Mangan do kurang. Ya kuwi tek aku dae dokter wing kok. Lah nggih ta. Iki rasa merusul, kadene kleren iki kleren. Mok, tapi kok kleren. Wong macul ya kleren kok. Lah kok ora macul. Kok. Di. Oh, oh. Jenenge Jalo. Kae ono lho iki cetrine Ngarep dong. Hah? Kadang ono dolanane anakmu sing mbok kon ngedot kae endi tek wonge ra enak. Medal iki wae pates dhuwit. Eh iki wae ra enak kok. Medal-medal gundulmu kuwi. Dhe sing rambuté ireng kae. Raine elek kae lho. Bagus iki katimbang anake kae. Iya. Eh, iki bagus pae lah. Elek. Maksiat wae-wae rene. Ha. Ora gede-gede. Wis. Iki. Ora apa ya. Iya.
mau nen ini kok kontokku belum nih. Woi kula es kula ae. Kok ngene enten tiyang. Kowe wae. Nggih. Ana kursine. Mamet iki sarane. Lah, Pak. Hah? Jangan menungso ora kepagi rada. Iki manut sinten, Pak? War manut aku. Ora manut sing dhuwur kae. Manut Gusti Allah. Oh, udah diceramahi. Dah. Ora, mboten jenang mboten enten. Iki bagus ta? Sing cilik ireng mau lho gantine niki mawon lho. Oh, oh, aja iki lho ponakmu. Kalau aku imbangan sih, rana aku mulu. Sama mantok. Mantok? Oh, saya keterangan ke tani cabut. Kira ngelek. Ini dulu raya itu, jadi jeluk guna aku raya. Cetil. Cetil. Ini germangan, wae. Kunci rakat durak gelam, sasi pulau. Pun. Melek wengi. Pun. Melek, cok. Orang jatuh rakat poso, yura. Makanya lu main. Main main gue. Boten. Pengen menang. Mulai akhir. Iya weh, gue view. Gini weh. Pengen apa deh, pengen nunjang apa weh? Iya palang. Hah? Pak mau kore ini? Pak mau di kore ini? Iya, gue mau asli weh. Terlalu kok gini ngapa weh, rapi di sana? Boten beri mireng gini. Saya banter. Ya Allah. Nek berarti kayak macam ni. Nah, turun yang. Hah? Kau cepat ini jangan apa? Keron doh. Oh, jengki aku yuk. Tak buka wadimu nengenya apa piye? Betul. Ada ni. Cepat ini apa atau tertepan? Kandane buta kandane. Tetepane sapa kuwi? Ora iso tak kandane nek kene kok. Sendalmu keri to. Iya, sendalmu selen lho. Nggih, iki kok kale tengah. Lah iya nek ya kowe. Ngapa kowe dhewe ngene njang apa? Jangan rondo, Mbak. Jangan urung. Sampun. Bocar ini ora. Ya tak tekokane gorene doang. Iya. Boleh. Bocar apa ini? Wes. Sige mare kek. Hei, ora ana gondol wong bojomu. Eh, kuwi kluyuran nang rene sik. Ora tututar rene sik. Rene. Janjimu ndi? Apa? Kowe janjine aku apa? Mboten. Mboten kowe lali. Hah? Lali kowe. Kowe aduh ping pira? Kowe genep ping 7. Dereng. 78 iki san, tar ngapusi aku neh. Ya mboten ngopo nak mbok lasanake. Medok wae mbok dodok kowe. Hah? Copot kuwi capinge. Bos ora mau. Kowe mblejani janjimu. Hah? Hah? Lha ngopo?
Pak Mudi. Betul re. Pikirnya Andi. Jarinya lupa. Ini kan nyelupa. Eh, semangat. Eh. Kurang wing piro? 78 ya gipe pindho. Hah? Ngene salah lahir lae. Kowe niat ora? Lah niat 78 lagi ping pindho lho. Hah? Anu apa neh? Ngejak ngopo dadak ngejak kowe dhewe? Lawani. Ngopo ora mlakoni? Aduh sih. Saiki. Saya ping 7 adusnya kono. Kowe iki. Ojo nganti enek sing tetel awakmu. Nang, tak tunggone ping 7 nek kono. Ora cengenge san. Entuk elek ngajakku. Apa nangis? Mboten. Ketika apa kae bojomu? Mboten dikapa-kapa. Dhewe bojone ndi? Bojone ndek. Ki bengi. Nang endi? Tengene Mas Hendi. Kowe melu. Mboten. Nah, kowe iki diaku sih. Lah wong ngopo nabrak apa-apa kae? Dibojo dikandani ngape di mong. Ya. Wis di momongan urung. Sampun tunggal iki. Aja kali. Nah, nyambet gawe sing sregep. Ngono dadi dikandani. Eh, kono iso kae. Jomo. Aku sudah ada wong ket, bukan dosa kae. Kalau prakem lagu itu bodo. Ora saya nyai kok. Aduh ya. Amit, amit. Okay.